Kita golek iki kanca. Oh nggih. Kriak-kriak watur kecandak, alon-alon bakune Lakon. Jadi none anin Arabia. Kene. Ho. Tir. Sinden saka Blitar. Saking Blitar mana iki? Genduk Anin Arabia. Masuk. Nin. Wanti-wanti melingku karo panjenengan aja nganti gila ya karo Cak Dodo karo Cak Komet. Insyaallah. Wanti-wanti melingku karo sampean aja nganti wedi ya. Timpet Dodo karo Cak Komet. Nggih. Urung rasakno. Apa? Rasa pisan ya. Dah, modele awake dhewe disia-sia. Ya. Buktekno dah. Nek bener-bener awakmu ki iso romantis. Lah, romantis apa modele sirah kaya cumplung ngono kan romantis ora iso. Jangan buktikan. Piye to aku kok dindo cumplung sih. Ora apa-apa, sabar. Orang sabar mulutnya lebar. Gak aku. Aku nggon kowe mulute lebar amen itu ae. Anin, Apa? Ya. tatap mataku. Enggak mau. Nganggo boto. Kowe ra romantis iki ape ngrayu romantis. Romantis. Ora dunung cah gaul lah. Enggak tahu aku. Anin. Iya, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Waduh, gaul. Tak kira wis mari to. Kenapa kamu kok diding-diding aku terus sih? Kamu Nggak mulai apa. sayang ya sama gue? Enggak, iki lho kayak landak iki lho. Landak. Tapi kuwi rambut tenan ya kuwi. Rambut astu niki Masa asli. jajal, ya Allah. Rambut asli to. Piye ten kok dikenek nang ngene ya lara. Lara Lah kan tambah. membuktikan Kuwi kok, ngetes lho. apa ngerti bi? Aja teko ngisor ngene tok. Aduh, malah ditekano ngisor. Lho gak apa-apa lho. Aja ngene gak oleh. Ora sok. Oleh lho. Piye? Pak Jemuri gak ditambahi ki, Pak. Dasu kaya apit soplok rasane. Maksudnya ditambahi dijambak Pak Jemuri. Kok jambak Pak Jemuri piye? Maksudnya ki yo dikasihane ngono lho. Oh, Ada uang jambak ngono to karepmu. Uang jam. Cara nggonku yo repaksi. Penjajah ngerayu iki romantismu kaya apa? Anin, Wah. Iya. lihat mata aku. Teng teng. Teng teng. Tolilet. Tolilet. Ki bakul es tong kuwi. Ben mesra ngono lho, Pop Dok. es iki, pop es iki. Kok iso tekan titi. Coba mana tanganmu? Saya kok tau tuku es. Ora paham. Wong tolilet kok pop es. Ndak apa? Sing rasa apa? Wedhu yo ora tau roh. Mana tanganmu sayang? Kok gini sih? Kenapa? Ya Allah. Tangannya bau amis banget. Lho Sinden ayu kok. Maksudnya amis tuh I miss you sayang. Oh. Iya. Ya Allah, Kak Ican nih, ya Allah. Inilah dadaku. Ini untuk Oh, sudah gurau sama kamu. Sira pe mbok nyanyekno. Seneng aku agar nyanyi. Mari selendru kabeh. Kowe ya apa iso? Loh, ya ta. Oh, iso. Wis ngaleh aku. Lah aku nyanyi kelepek-kelepek tadi kono. Ah, mosok ah. Dah, mosok. dah kok iso. Jajal nyanyi yo. Bisa, coba. Anin, Iya. kalau suaraku jelek jangan dipaida ya. Oh iya. Jangan dipaida iki lho. Wis to, rumah tanggaku. Dek mang kok nyanyi ra budal saiki malah ondal dhewe ra. Sebuah lagu buat kamu. Bakul klopo. Didi Kempot yang terbaru Mas ya. Waduh. Ada Kangen Niger. Wih, kangen Kerry. Kok kena copyright. Sepine wengi iki. Wow. Ning kene aku ngenteni. Kesuwen-suwene wis pirang sasi. Ning mikeri tak enteni. Oh
iso. Cumplung monggo Mas. Apik. Terus iki mau lho. Gundul pacul. Seleret. Mundur. Ora iso. Iya nadane iki. Nah, kok iso ngene sekli tangane cek langsung muni rambutan Rembulan rambutan Oh iya, lali aku panen kok gini. Rambut. Iya. Rembulan. Cangkemem sing anu to. Cangkem diri. Ya cocot dadi Rembulan. reme sing cetha dadi rem. Rembulan. Kurang gambleh lho to. Lah, ayo. Rembulan sing ilo ana segara. Ora usah dikunci Mas, wis gak usah. Ngelingono. Mandek. Sewe kutil. Aku sing jenenge Bathara Cekel. Cakil. Lah kowe ora pas belas. Mulane kuwi aku ora patok anu. Rembulan Nah, sing ilo ana segara. Padang ana ati kula. Pujaan atiku ra teko-teko. Ning mikiri kang mulya. Apa aku salah? Nalika urip saomah. Wasih. Apa? Merayu. Angin, Bro. Aku nangis, aku kangen, janjine biyen kowe sadar. Ning mikiri tak enteni mulya, ning kene aku ngenteni. Malamnya luar biasa Anin. Jangan dengarkan apa kata Dodo. Karena dia tidak mampu apa-apa. Sabar. Wasih. Ayo dong, kowe sapa kowe? Kula mboke diparingi sehat to, Pak. Kowe kudu iya to, Pak. Iya. Dadi nyadil. Mas kowe njaluk iki. Bulan sing ngilono segara. Pandang ana atiku. Ya iso to jebule. Pujaan hatiku ra teko ning nikeri kang mulya. Apa aku salah? Nalika urip saomah. Sakra budaya Indonesia tuh. Aku nangis, aku kangen, janjimu biyen kowe salah. Ning mikiri tak enteni ke mulya, ning kene aku ngenteni. Ning mikiri ketinggal bali. Jan suara nem. Sip. Kok iso to jebule Dodok nyanyi? Lah, nggih. Nyuwun sewu Pak. Jajal tanpa iringan ya. Tanpa iringan. Jajal. Ya coba jajal. Jajal tanpa iringan. Alah sing gampang bebek adus kali ya fales kok. Apa? Nyapa?
Rempelo. Piye to rembulan? Rembulan sing ngilono sekara. Dan. Padang. Iki lek belajar endi, Men? Lek belajar endi? Belajar tengger. Pripun anu teng Kok apik suarane kok apik. les vokal Jawa Tengah. Edan edan. Jawa Tengah. Balen. Wah, aku yo pengen ngol. padang ana ati kula. Iki wis suwi iso nyanyi wis. Bangun to. Niki kan Loh, terus Nino. Lah terus mau nyanyi. mulai usia SD niku pun ambil napas, les sembah. Nggih, les vokal. Ayo monggo. Pujaan hatiku. Wis suwi dadi penyanyi wis. Pun to jane. Terus Mulai Nino, SD kira mun ngomong derek deh. anu juara mun. Pokoke Pokoke wis to aku bongkar kejelekanku bongkar. Bongkare watu. Lah kok sing nembang ki komet kok terus kowe umi-umi tok lho. Hak kene iki. Lah nek cara bayaran kowe amplope tok piye jerone ora piye? Nuwun sewu Pak ampun bahas bayar. Lah, niki lho. saestu kula niku sirikan Iki makarya lho iki. Lho, saestu kula sirikan Berarti kowe sirikan sebabe apa? lillahi taala. Lho, niki Pados seduluran Lho. mboten mikir. Hati rene golek dulur. pados dulur, seduluran. Teng mriki niki kula golek dulur sing akeh duwike. Insyaallah barokah kere. Padha ae kok iso. Iki ana Anin Arabia ben ngaturi tetembangan. Oh, Jih. Oh, jumbo kelawan apa sing dadi suasana dalu mriku dalam rangka ya iki pernikahan panjenengan Mas Tiono kalian Mbak Cici. Mbak Cici. Coba nduk, aku iki nuansane lak wis nuansa musik, campur tembang congdut. Nah. Oh iya. Upama ki aku suwe ora pedhuk panjenengan. Upama ngatur tembangan ngono tak pasrahke panjenengan apa kira-kira untuk warga masyarakat mriki. Dadi bebas kowe sing nembang bintang kecil boleh. Sing nembang utak-utak ugel boleh. Sing nembang dot-dot awak min kae swara apa genah swara montor boleh. Ayo nonton, ayo nonton. Nah kuwi manut panjenengan coba. Kontak-kontakan karo sing ibot wong kowe bendina ya lepun-lepunan karo sing ibot. Cie lepon-leponan. Sing ibot ki. Manut panjenengan. Suwi ra ketemu Anin untune melantar ya. Anin. Kuwi ora melantar, Mat. Apa wi? Kuwi jenenge behel. Lho, nganggo anu to? Nggih to, Pak. Nganggo kawat to? Kawat niku. Aja suwi-suwi lho. Sok-sok ki kawat ki lek bojomu kae, Met. Nggih. Nganti dadi geger mergo kleleken kawat to kae asine. Lah nang kleru Pas kawat. mangan iwak dadi akhirnya terus dicokot malah kawate katut mlebu kae. Beton neser kae. Oh malah mbok kei kawat 10 ya kegedean to. Apa nduk? Golek murah. Deraso. Gede rasa, gede. Kuwi ta? Nggih. Oh iso nyetel kuwi, nyetel. Aja. Gede rasa. Iki lho. Lambene rasane kuasa. Nggih, tak omongi. Nek nyanyi, nek kira-kira gak ngerti nada kuwi rasa vibra, malah elek. Nah, ngene. Langsung los jajal. Gede. Lambene iki ditata to suarane. Aduh. Lambene mangape. Mangape iki ditata. Aduh untune iki diguak. Nah, ulate iki Wah, iki nek mangan piye? Jenengan iki ngengken nyanyi apa nyiksa kula leh jene niki. ora cetha. Ya siarke iki Anin iki. Show. Ya kowe Kembali kita hadirkan bersama Cakra Budaya Show. Ada vokalis yang satu ini bersama Anda. Kita pakai ciri khas. Nah, Biar orang-orang tahu itu loh suaranya Komet. ciri khas. Pakai yo. Yo. Kurang gede. Yo. Kurang neh. Yo. Kurang serak. Yo. Kurang serak sithik. Ngeten. Tambah ngeten, Met. Wis metu gak? Kenapa? Kowe nyiksa aku kok, Dok. Lho kan nek ciri khas e, Met. Yuk kita panggilkan ada Anin bersama Cakra Budaya. Berisik, Kaldosari. Rasa sayangku masih
tembangnya gede Gede rasa. rasa.